silaturahmi di Joget. Sing nirokke iki lho, miki jeleke, miki jeleke. Miki jeleke. Nah, dadi sinden profesional. Kok nek isih kurang paham. Nah, takon Pak D. Pak D. Coba pria-pria di iki ditakoni sithik, takoni jenenge sapa sithik? Oh iya. Sapa? Jenengmu sapa, Nak? Nama saya Ambar Dewati. Sukimin. Jenengmu sapa? Nganggo nada. Kamu namanya siapa? Nama saya. Loh, sing laras to. Pun pas iku pun pas. 66 ro cepet. 66 ro. Kamu namanya siapa? Yo. Loh, ono sido kok lek guyu e. Nama saya. Yo. Nama saya. Saratini. Siapa? Sartini. Oh, Duk Sartini. Sartini. Semangat ya, Nak. Ya, ya sini. Kamu, yuk. Kamu. Namanya siapa? Nah. Nama saya. Laras yo, kok gede men. Kene sing lenange cilik kok. Nama saya. Ayo kuwi sinden Condro Larasi ngono kuwi. Nadane awur-awuran pokok mah. Lah kok mah walian. Kamu coba. Sik, gamelane iki kamu namanya dek gemblem meneng juan. Oh, ora apa-apa karang Condro Laras kok ya. Dadi men cetok nggih, mul ka anu namine. Amen. Kamu namanya siap blek lho, sebab nama siap blek. Ya coba yo. Ya baleni yo. Yuk. Kamu namanya siapa? Iya. Nganggo nada. Ana Ramantasari. Ana sapa? Aku yang ngawur, Pak. Kamu nama siapa tuh tadi? Nama saya Ana. Nganggo Rama. Nek kagok nama saya Didi Ana. Nah, bisa penting iso nglaraske ngono ae nek ora apa-apa. Ya baleni. Ora ngono ya. Nama saya Anakonda. Nah. Tak iki wis beda critane dede anak apa enggak anak. Sing nomor 3 takoni yuk. Niki pun kanggo anak. Oh baleni ben-ben nirama wong jeneng ajar krautan kok ora. Ajar mental kok yo. Kamu namanya siapa? Nama saya. Wah, jan ora iku mau blas. Ana ya wis. Ana buah tulus iki koyo ngene iki piye? Iya dana, iya dana, dana. Ora apa-apa, ora apa. Ajar wis pani tampil wis nilai plus. Hebat pokoknya. Yo sing kuwi. Kok malah kloro terus wegah latihan malah dhewe disalahke. Semangat ya, Nak. Enggak. Yo sing kaya gagang sabuk wolo iki. Iki kaya Roro Jonggrang kuwi. Aku ya pengen nganggo jare sabuk wolo ngono kok hawane kerdi odal-adul ha. Alah, pengen nganggo sabuk wolo ki rak tumrape nggo seblak sampur. Seblak sampur. Iku mah nyeblak liyane. Sampure kok telu. Eh sik, sabuk telu ki piye maksude? Kuwi lho, Mas. Ya kuwi lah. Kok nek nganggo sabuk wolo nek aku ngene kutile ndak katut. Yo. Namanya siapa? Nama saya. Iya. Kok malah kaya ketembok kualon ngono lho. Jenengmu ki kok isin ro jenengmu ki ngopo? Jenengmu ki sapa? Apem apa piye kok le? Kok nyebut jeneng. Nek jenenge apem ngono isin lah apa-apa. Baleni. Ya. Kamu namanya siapa? Ini larase wis pas. Larase wis pas suarane. Dadi nek jenenge Arum ki nama saya Arum. Nek kowe nek
anggota penontonnya ah suh kalau punya jualan gak pegangnya pancingan yang ngono gue terus ngono loh ayo biasanya ini ngono gue nih penontonnya kadang aneh-aneh loh Pri aneh biasanya orang namun nih ah suwe balik itu terus aneh ngono gue ya namanya siapa nama saya Alia Arya oh Alia Ana Arum Kartini. Yo dadi bintang sok ben Titin ngono ya rapopo. Ora apa-apa, Mbak Kartini kuwi ndek kanca Sukimin. Sukimin dadi Dedek Mimin ora masalah wong paling. Sesuk jenenge jenenge diganti nek kene Ana Arum Alia, jenengmu Asar. Nah. Ngelingke kok ngelingke salat. Ngelingke salat kok ya. Ayo sandinge dikenalke. Nasar kayak candi Allah. Ayo. Kamu. Apa yang salah ya apa tau? Sing sa. Suaramu kira salah. Apa? Kalau menjengmu sing salah. Memang iya itu. Kamu. Namanya siapa? Pinky. Kok kuku-kuku pitik. Jadi sok tua kok ya jojo cepetke wong tua. Wong tua ki paribasan sudah rumu atau paribasan sok ben untunan wis pelo, mlaku dadak wis guyah-guyuh kabeh ngono kuwi. Nguyah rong tekan gone wis entek. Ya, ngono. Terus tekan kamar mandi kok wis kopoh-kopoh tekan kene jan wis koyo ngono kuwi. Mula ingatlah mudamu sebelum datang tuamu, ingatlah sehatmu sebelum datang sakitmu, ingatlah sempatmu sebelum datang sempitmu. Lho, ngono dadi nek wong menungso ngono ki dadi eling. Oh iya, wong urip ki cakra manggilingan ora nang dhuwur terus, ora nom terus, ora laris terus, ora bagus terus, ora ayu terus. Terus ngono. Ragi mriki Mbah Putri monggo. Monggo pinarak wonten panggung mboten dados menapa. Anu ngajeng anu kita sing. Desel sing gampang niki mboten apa niki adek kula. Monggo mboten apa napa. Kalih kula esuk kula pangan. Mangke sapa iki monggo. Ayo sing kono dhewe. Kamu namanya siapa? Ratih. Iki kak kaya lara untu ya le. Mbak Yatni. Oh, namanya Mbak Yatni. Saiki kak ketok iki sampun kromo menapa dereng menapa tasih kenyo? Sudah menikah napa apa belum? Napa belum? Oh, jangan kok malah belum dua kali, jangan. Aku aja, engko ndak raku manan aku ya. Pemanan ki sing mbok golek sing ngenean apa sing ngenean? Ya tergantung to, Pri. Nek sing aku butuhke wong menake genyang sing tak butuhke ya ngene iki. Nek butuhke kanca jagong ya sing ngene iki. Mbok mengke mawon Pak wedange dening napa-napa kula. Niki sing tiga niki napa penari ngoten? Penari kabeh. Penari kabeh. Iki grup Condro Laras. Condro Laras. Calon-calon sinden dan penari. Sing penting sing sregep anggone olah budaya, olah swara. Piye le tuturana? Ya maksude nek dadi wong wedok iki ora gampang. Atau apa meneh seniman wektune jame rak merah mesti to kadang sok jope awan, jope siang, jope malam. Kadang kalau swara-swara sing ra penting itu kita singkirkan asalkan tetap dalam koridor yang benar. Amin. Di jalan yang benar ini ngopeni suara-suara serap penting ini dan seniman ku selehno prasah dibales sing penting tunjukkan dengan karya panjenengan. Ada wong wedok iki kendel ning aja kemendel. Ayu ning aja kemayu, pinter ning aja keminter. Engko mlakune dadine penak. Ngono ya wong ayu. Ada. Iki gandeng iki ki penari. Ya. Dicoba nari nih. Wae mau wis nari yang mau. Nggih kula sing nyanyi terus setrata telune iki dancer. Ya yo coba penari. Sing nganggo sabuk walase. Heeh sing telu lho guys. Sing telu legase. Yo sing telu monggo. Sing pakai kebaya pitch. Jujuk dulu pitch. Langsung gaya ben ora apa-apa to. Ora apa-apa kok ya udan-udan kok kon nyet-nyet ayo. Apa le? Nyanyi lagu apa? Lagu apa sih zaman saiki sragenan ora apa-apa. Ninggal katresnan ya. Ya boleh. Yo, ninggal katresnan.
Enerjik ya no, enerjik ya no. Ayo blockingnya, blockingnya. Blocking, ya. Sisi kono. Kene kene rodo rene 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 rene. Lah opo ning sisi ning tengah kene. Nah. Nah, iki ning kene. Lah kowe ning ngisor jati ngono lho, Lek. Iki lagune apik ning gak katresna. Oke. Aku kok dicedaki Pak Toro ki malah ninggal utang e. Ra ono lagu kok ninggal utang. Yo. Mas Wahyu tak kuwi, Jas. Ha-ha. Oh ala, sok kapan kan derek ke Mas Wahyu? Jam. Thank you.
Ketiga karawitan Cindy Chandralaras. Chandralaras ika kaping tiga sih. Kaping tiga. Meniko Chandralaras meniko pimpinanipun. Pak Tulus. Ye, matur nuwun. Sing tahun pertama nggih wayangan, kedua wayangan, ketiga nggih wayangan. Ye. Ye monggo Mbak Mimin kali Mbak Apri. Paring dedonga. Monggo. Mugi-mugi kerawitan Chandralaras sansaya ngrembaka Chandralaras. Mugi-mugi. Chandra kuwi artine bulan. Bulan. Laras iki wis ngarani. Ngarani. Nggih. Sansaya ngrembaka jangan patah semangat. Berproses itu memang tidak mudah. Tapi kon es ngerti hasilnya. Hasilnya ku tidak melulu soal materi je. Endang butuh engkang ati luhung menikah, kata engkang tersenom ku isoh gue penyeimbang hidup lo. Wong seni budaya menikah na es lumadi kanti saya isoh gue penyeimbang hidup. Jadi wong urip kira monoton, orang mung gulak duit terus, orang mung dolan terus, orang mung mancing terus. Jadi kyo komplit. Karena dengan seni hidup bisa menjadi lebih indah. Dengan ilmu hidup bisa menjadi lebih mudah. Dengan agama hidup menjadi terarah. Loh. Iki posing ngono kuwi. Posing. Iki ketuane ra Pak Tulus. Pak ketua iki nek ora munggah panggung kok rasane kaya ora abdol. Ora abdol, ora pas. Aduh kok kewanen ora munggah kuwi. Pak ketua. Yo Tulus kan munggah. Monggo panjenenganipun Mas Tulus monggo. Monggo Pak Tulus. Monggo Kitul. Tok. Pak Tulusan mbokon ngapa? Lih, jenengan niku napa ne kendalane utawa nyun sewu sing terbesar nek problem niku mboten problem kok kesane pripun nggih? Kendala sing parake nyun sewu ngajari nglatih lari-lari menika napa? Ngoten to. Nek ibu-ibu biasane nek akeh urusan kan do ora mangkat, nek sing nom-noman ngaten iki kendalane napa biasane? Lus. Kowe ora golek pawang udan po iki. Mboten nggih. Susune rasa wayangan lus nek ora golek pawang udan. Ya ampun ngoten. Udan niku ora biar parep lho yo kan kok le. Durene jenengan pawang. Ora mandi ya aku. Terus tak dongani ping telu e. Oh lha. Monggo. Nggih, sampun. Ketoke ora ana sing ora seneng karo awake dhewe iki. Ketoke. Nggih, Mbak Mimin. Nggih. Jadi nyen pamuten nggih basanipun campur-campur. Ayo anak Betawi kok ya. Mboten mekaten. Bingung nek basa Jawa niku. Ayo sak kecekle ra apa-apa. Nggih, sak kecekle nggih, Pak. Ayo nggih. Kendala untuk ngajari anak-anak iki sebenarnya malah mboten enten kendala, Pak. Jadi anak-anak ngaten nggih. Anak-anak kan daya pikir atau daya tangkapnya lebih cepet toh. Didasari dengan Pancasila. Niat semangat itu dasar negara. Nggih.
maksudnya didasari dengan anak-anak khususnya di Taruban Wetan ini semangat untuk belajar karawitan, jadi mereka antusiasnya besar. Jadi nek semangatnya gede niko gampang lingarake. Gampang ling. Arpo diarahke nek kono bocah wis ra niat ra malah begeget to lanjih. Mbok kono diarahke. Jenengan niat? Niat to. Niat apa? Niat mati apa piye? Ampun. Niat gladen ngoten lho. Sebenarnya saya, ketuane wonten mriki, ketuane. Sinten Mas? Wonten Mas Dwi, Mas Bayu niku lek ketua. Ketua 1, ketua 2. Mas Dwi Kang pundi? Sing di ngajung Mas Dwi. Iya Mas Dwi, yuk. Ayo ngaduk. Eh Kang Dungklok menika Mas Dwi. Nggih, nah. Ayo, wih, Mas Bayu Kang pundi? Mas Bayu sing nika. Oh. Ayo okay. Bayu, Bayu pundi? Ngaduk Bayu. Yo, yo Mas ba- Mas Dwi, Mas Bayu biar yo, bisa ayo, ngaduk yo. Turuk, turuk, turuk. Ketuane, terus niki penggerak sing ngopiak-ngopiak nggih. Wah, wakili Condro Les, monggo Mas Bugrik. Tutuk, tutuk. Mboten, mboten, mboten. Mboten. Kok jare stop, stop, stop. Janipun anak-anak niko semangat belajar to, Mbak. Terus didukung dengan orang tua yang support, yang sangat-sangat nyupport sehingga bisa terlaksana apapun keinginan anak-anake diwadahi, diarahke, terus disupport. Support ki wujude ya donga, ya materi, dukungan butuh ke napa-napa kamane. Dasare ya tabuhane ya apik-apik. Mboten nek niku mboten. Iki kira-kira plus iki rembukan ning kene, mumpung dicekseni wong akeh. Umpama iki pamane aku mayang to. Siap. Aku nganggo Candra Laras kuwi. Nggih. Ngekasi apa? Panu kok ke seragam ngekasi Pak ngekasi nggih mulo nek mulo nek tampa nika mang telepon Candra Laras 700 ngono gelem ora ya jenenge wong kasok ya ora mbayar ora kasok beda kok nek mbayar wonten tarifipun nek ya salumrahe ngono kok 700 ki jenengan ki kok kaya ayo lumayan to rayon katimbang ora pentas. Dina kae 80 mangkat ping 3 aku kae. Oh sik to le nek 700 ki pertanyaane siji. Nggih. Jenengan le mayang kapan? Ya nek gelem 700 tak golek-golek. Oh alah. Niki Mas Dwi. Mas Dwi. Ketua. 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 Mas Bayu. Mas Bayu penggerak. Penggerak. Namanya siapa? Yo. Saya. Wes. Ketua kok bosok iki. Nama saya. Wes wani dadi ketua Candra Laras nadane dipenerke. Nem kamu yo kamu namanya siapa yo nama saya gede ya eh ayo nami kula nah uwi nami kula duwi santoso apa-apa ngono yo kamu yo. Namanya siapa kula kamu namanya siapa tek namanya nama saya ngono ae lek grup rawitan ketua kok mblek iki yo kok piye yo kabar yo kamu namanya siapa mah nam kula namine duwi kita emang sepele perkenalan itu kan ngajak ajar tempo, ajar laras, mudengeng nah, spontanitas. Ketua, ketua ini paling ora nek pamane tulus sebagai pengajar ora iso mangkat ngajar ketua ini sing ngajari paling ora ora peringas-peringis wak dredek ya pak dredek yo, orang ngajari minimal mengulang pelajaran sudah disampaikan Pak Guru wingi. Ayo disinau bareng-bareng ngoten. Lek bocah iki grogi jare ndredeg. Mbok coba diterapi sik ta, Lek. Coba. Mungkin durung kambon kaya Lek Mimin kuwi. Sing penting anu, Dik. Nyen to mikir dalam wae, Mas. Pokoke kok minggir-minggir iki piye? Mas iya, Dwi. Lah, wis ajar kene. Digedheke suarane Mas Dwi. Injih. Ngono kok. Injih. Nah, ampun mentok ya, Pak. Suarane pun mentok. Coba didedhek cengeling mbek menawa. Kasia-sia.
Mas Dwi. Eye contact, rada nyerak, rada maju. Eye contact kok. Nah. Mboten, nek kemudahan niku rak wis bareng-bareng wong jeneng kemudahan iki wis garek mlaku nggih. Nek ngadepi kanca-kanca niku nyun sewu dadi ketua iku ora gampang. Jenengan kanca-kanca langsung oke apa nggih nyepelekke nyun sewu nek jenengan ngabari pripun ayo latihan. Ayo wayahe ngene, ayo manfaatkan waktu semaksimal mungkin soalnya Pak Tulus iku selak ngajari tempat liyo utawa ngoten. Lek nyen ngasih pengertian kalian kanca-kanca pripun jenengan? Apa langsung? Oke, pokoknya meng oke. Siap. Oh, kanca-kanca siap. Siap. Berarti dia kesadaran dirinya tinggi ngoten nggih, nggih Mas Dwi. Ning kadang yo ana sing angel. Sinten sing angel? Kulpa dhewe. Oh. Dek iki nek wis budreg karo kanca-kancane, paling terus ngomong karo kanca-kancane. Ah, kasihan ah. Sesuk iki ngene. Pamane kuwi ngumumke ayo cok latihan. Mbomo do pamit ngono kae tok ancam. Kuwi nek ora gelem latihan aku bunuh diri lho. Ah. Wis monggo. Pokoknya ora latihan aku melu ora latihan gitu ya. Ambuk. Arepmu kok. Diate sing nguati salah siji. Liyane mleko penyang. Ketua ki sing tegas ngono lho. Kaya aku iki lho ketua. Heeh. Grupku ki pendak sasine mesti mati salah siji. Saking kejemku kok. Tekanan batin. Ya iki humase makile. Ayo. Nek iki iki pengendang, mau pengendang. Humas ki rekoso atau kadang kala sok dipahidu. Ya diliwahi kok iki. Nek meranggul itu ngadepi kanca-kanca sok maido penyan wis diluang ngene kok gedhi paidur nika solusine pripun ben ora tertekan men rawuh. Nggih ngaten Mas. Iki gandeng ketua karo humas. Heeh, nah, saiki kon nembang. Lho. Yo, ayo Mas Dwi. Ngadeg Mas Dwi. Pak Tulus kalian bawa mboten. Mengko Tulus, Tulus ku arep akrobat engko. Mangga jumeneng Mas Dwi. Iya. Bawa napa ingkang penyan kekalih? Engang baken nyengipun mudeng maksudnya mungkin perkara sairipun atau liripun saged nyun beso kalian rincang-rincang atau ke Apri capek gunung iki diskusi wes tau mau apa aku wes rasa apa-apa ya niki kekalih niki jan blok kabeh nih nek buatan Pak Tulus ngoten jan ipun gaping. Nek ya ora ono alane nek dicoba. Mungkin nek kirang trep san dibatuk ning Apri. Nggih. Ayo diwiwiti sike. Yo. Yo, capek gunung yo. Saka ketuane, saka ketuane. Saka Mas Dwi coba. Saben. Ngono. Saben bengi. Gile yo apik suarane. Yo. Nyawang. Kubis. Oh. Ajar brekel. Yuk. Konang. Apa gini suarane? Gonggongane pas ora apa-apa nyeleng sik. Pas ora apa-apa tujono kok udan dadi rada keslamur. Yen memajang yen memajang yen memajang yen memajang yen memajang kok cang iki piye yen memajang pun dredreg e Pak yo ilange yen memajang yen memajang amung karo janur kuning suarane jane arum lho Mas Dwi kudang lek kudang sik tak kudiangi Mas Dwi sing cakes dhewe sing ganteng dhewe sing manis dhewe atang kintung kintang kintung ayo diajari budi lah bocah isinan yo gentenan iki wakile iki yo Mas Bayu yo Bayu kembang wae weton terus apa gunung ngapik iki mayan yo
percaya diri. Soalnya secara basic suara penyanyi pun saya. Terus percaya diri. Karena yang percaya sepandai apapun penjenengan, nek ra percaya diri, nah, penjenengan yang jauh meleto. Ini yang percaya diri, rodok kurang sithik, iso tercover, iso tertutupi, bisa menjadi garda depan, iso jadi pemimpin sing tenanan. Tepuk tangan untuk Mimin. Sudah tepuk tangannya. Nah. Yo men tutup kok yo. Tepuk tangan kok nanggung kaya ngicipi jangan ae. Ayo. Kecipan. Pacitan Sarwi. Jenang. Ngapik kene. Sae meneh kene. Ayo Mas Dewi. Takon-takon Budhe iki lho, takon Budhe. Panas. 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 Aduh, kurang dur mboten, Pak. Keduren. Oh, keduren. Panas. Eh, ora pelok iki ya iki Slendro ya. Panas. Acing hadiran. Besok pilihan ketua mana nih kerana ini? Eh? Sarana. Sulit. Sulit pitik mau ya. Ayo no. Nek karo aku dia ini grogi. Panas. Nah. Full. Oh dia. Nyoroki soro poweri poweri nyerah beneran kaya karo pacarmu kaya lho ini kancane kaya kaya ini kena dus bokmu kaya lho engkau tobok panas panas oh yang penting seru, yang penting seru. Seru. Panas. Nah. Pun ganti mawon malah gur. Ya. Lah ini kosong wong ketua ya gebe. Ketua paguyuban ya to. Panas. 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 Eh sak karepmu. Dan pun wakile mawon Pak niki sing neruske. Oh iya. Ya parian nek. Ya parian. Eh sine dijen siapke parian Adik-adik parian siapke ya. Iya. Tuku beras. Klune Candra Laras. Nah. Nah. Tuku beras. Karo nonton sinden ngetren. Nah. Candra Laras semakin keren lho ngono kuwi. Tepuk tangan untuk Mbak Apri. Ayo Mimin sikit diwarai. Nang jero kulkas. Hawane adem. Ngrungokke Candra Laras atine ayem. Coba sinden. Sindene yo. Ayo mul. Candra Laras, klune Candra Laras. Adik-adik mbak-mbake. Halo, I love you, I love you. Ayo. Anu ya, disiapkan. Ayo. Disiapkan Pariane. Sartini, ayo Sartini. Ayo, persiapan. Ayo Sartini. Sartini Sargedek. Yo. Tuku nanas. Tuku nanas. Le tuku telu. Ayo. Tuku telu. Can Candra Laras. Sukses selalu. Ya, amin. Mangga Mbak, mangga Bu, Ibu, Tante. Mangan timun. Bul. Candra limun, Candra limun, lol itu ya. Candra Laras. Dicampur nanas. Oh, dari dhewe. Arep rujakan. Selamat ulang tahun untuk kawan-kawan Candra Laras. Mangan timun dicampur nanas. Ulang tahun kagem Candra Laras. Sandhipun. Tuku gas. Tuku gas. Kali siji. Gas, tuku gas.
Condra laras murah rezeki. Amin. Ayo, ayo Sar, Sartini yo. Sartini sayangku, ayo. Adem panas ngono iso no, ra apa-apa. Nggowo tas. Pokoke idolaku lagi Sartini. Aku barang aku yo idola lo Sartini. Ayo sayangku Sartini. Marai grogir. Santai ngene iki, paribasan kok cah kuliah kan di apa? Ospek. Lah tet semangat mental. Eh rumake sik iki lho. Sayangku Sartini arep kalon. Nggih, nggih Pak, nggih. Ya. Enak sayang. Mbokku sik. Yuk. Ngumbah gelas. Nganggo sabun. Sabun. Condro laras. Lah apa sayangku, lah apa gua. Terus sakarmu. Condro laras. Ngapa? Guyub rukun. Condro laras, mugi guyub rukun. Gamane iki kok dalam komunitas apapun, grup apapun sing penting rukun. Rukun. Nek ra rukun wis dadi gedhe ya ger ambyar. Ambyar. Rumangsa do pinter dhewe-dhewe, aku mlaku dhewe tanpa condro laras sisa kok dadine daredah, dadine rumangsa pinter dhewe terus dadi ra rukun, ra guyub. Nah. Hebat lho. Tepuk tangan untuk Lek Mimin. Wangsalane koyo ngene ketandane kecekel. Ketok emong ngumbah gelas nganggo sabun isen-isenane guyub rukun mau isinane becik. Ya ayo. Ayo anak Kunda. Anak. Ya nduk anak. Anak Kunda iki ulah. Nano. Ayo Dik. Dik anak. Hidup bebas. Hidup bebas. Nah. Nadane ya bebas. Lho kersane wonten sing gladen kok. Mental. Mentale dadi. Nek jenengan dianu Pak dalang aku sing ndadaki nok. Ora apa-apa nek mentale. Hidup bebas. Yang ditunggu. Lagu kuwi. Chandra laras. Apa-apa. Sukses selalu. Hidup bebas yang ditunggu. Condro laras sukses selalu. Pandonga becik. Ayo nak gagen nduk. Yo sandinge Mbak Arum. Yo Mbak Arum. Arum opo Alia? Alia. Yo iki. Gragas. Alia iki nek saumuranku tak rabe ngitenan. Mangan beras. Wah yo, beras kok dipangan aneh. Nedas lambene. Lah nek manuk mangan beras ra apa-apa to no. Panen beras ngono. Panen beras. Heeh. Karo gula. Condro laras. Heeh. Bagya mulya. Heeh. Cengkok Condro laras ngono kuwi. Condro laras bagya mulya. Wis marai terus ngono kuwi kok. Baleni Mbak Alia coba. Sing seru. Panen beras ya. Panen beras. Karo gula. Condro laras. Bagya mulya. Kalian nganggo ngelik yo bare. Ya, Condro laras bagya mulya. Ayo Mbak Arum. Ayo, Arum Bia. Arum Bia. Arum Bia. Arum Bia. Arum Bia. Arum Bia. Wow. Ini lagunya dari Jakarta. Temanggung mudane deres. Wes ah. Ya coba. Ini Mbak Arum. Ya Mbak Arum. Panas. Ya. Panas. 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 Ngaku. Panas. Coba kowe ngetno lambeku. Gue iso digathuke kowe apa iku jan. Iya toh? Kesetelan ya aku nek ngene iki. Panas terus. Nopo kuwi ngopo ngemati bayuan ngopo? Panas terus. Panas. Iya.
Tuku tahu Condro laras. Condro laras. Tuku tahu. Tuku tahu. Ini lho. Panas, panas. Tuku tahu. Condro laras. Ayo. Condro laras, yuk. Condro laras. Semakin semakin maju. Semakin maju. Rampung. Condro laras semakin maju. Wes. Condro laras semakin maju. Yo, Condro laras. Condro laras semakin maju. Ya. Alon-alon ki yo engko sese mapan. Mas suarane ki lho Mas sese mapan. Nono aku lho ngono kowe. Sapa-sapa jenengmu nak? Pinky, ayo Pinky. Yo, Pinky. Pinky, Pinky. Kopi panas. Kopi panas. Nganggo areng. Nganggo areng. Kagem Condro laras. Heeh. Mugi tambah regeng. Tepuk tangan untuk Mbak Pinky. Iki larasane iki wis pas. Tur tegas suarane. Ayo Mbak Ratemi. Mbak Ratemi. Eh. Iya Mbak Yatni kok Ratemi. Mbak Yatni. Mbak Yatni. Belum. Oh. Oh belum. No. Oh belum oke. Okay. Ayo moga. Duwi. Duwi seno. Oh ya ya ya. Yo duwi ayo wi. Nano nano. Lungo ngeblas. Lambiku dilas. Nah, wis. Ayo. Ngeyup nong teras. Iya. Mergo hutan iki lho, Pak. Ayo ayo ora apa-apa ngeyup nang teras. Terus karo mangan telo. Ayo, ayo. Keselak urusan. Terus muga keluarga Condro laras. Dan tentrem mulya. Tentrem mulya. Eh tentrem jek mulya wah jos lah. Yo ngene kok ketua iki piye. Yo Bayu Bayu. Yo Ayah Bayu. Tempe bengok ndak enake. Ayo. Sido tilas. Sido tilas. Sido tilas. Karo. Apa nggih? Karo lambemu. Ah, ora apa. Karo lambemu. Terus muga Condro laras. Tetep maju. Amin. Rintangan, godaan, hambatan kini nek dhewe satu tujuan sing becik dimudahkan saat temah maju itu tidak sekedar impian, ini bisa menjadi kenyataan. Amin. Moga bintang tamu kita ini jambret bagi nanti. Apa jambret? Dua racun. Iki sing teko kene lagi loro kok nek jare digiyake sak kompintek lho kowe. Kok jambret tak kira grup. Iku racun. Iku kudu jambret bumerang. Sing kae gong buari. Ya. Wis tulus jurung panas. Oh iya Pak, tulus ayo Pak. Aling-aling-aling. Panas udan aling-aling. Niki ben ora kenal Pak Dada. Sopo nok? Niki rencang kula sekolah SMKI Solo. Oh. Menika masuwo. Menika nggih seniman. Kali garwanipun nggih seniman nggih sinden. Lah nggih matur suwun Dada. Pak Suwo, ninggali mboten jenengan. Dinas kebudayaan Ces, Mas. Iya, saiki sing kene Kulon Progo. Ya, sukses selalu. Ayo, Pak. Burung. Panas sudan. Panas sudan aling-aling caping gunung. Nadyan wadon sarto lanang inumane banyu bening. Sapa sing ajeng melakukan
Mbak-mbak dari Condroles berani yang menyaingi anu? Sartini, sayangku Sartini sampai Sartini. Dikancani sapa yuk? Mbak Sartini apa dhewe wis dikancani? Wis, Dik Bayu karo Dik Duwe balik tak apa-apa. Balik-balik ra apa. Ayo. Ya. Cintaku Sartini. Nggih. Sama Mbak. Mbak Yatni. Ayo. Mbak Yatni. Ayo. Ayo sayangku, waduh ya. Senyummu berkahku. Mas Karoi. Saya telenang deh. Dek Cimen, hop, hop, hop. Ya men, men sayangku Sartini kok. Loh, boleh ke jalan, no, loh, loh, saya bingung kok ya. Ayo. Dek Cimen. Iki gandeng ulang tahun Condrolas kudu tampil. Dek Jaman. Yuk. Dek Jaman berjuang. Tako. Gamelane rada lirih, rada lirih. Gender krok. Tatapanmu sungguh luar biasa. Menebar nyatani, pesona. Nyatane ya becik suarane. Becik ketitik. Mental nek kulo tampil engko wis mapan. Wah, dadi ya. Iki kene nek lek kedelok 3 taun kas. Nah, wis. Mentale wis dadi. Wis nyerpu dengeng langsung wal batang langsung sedadi. Ya, sapa? Sing kapiji. Ayo, semul. Sinden dari Condro Laras mau ada yang nyanyi monggo. Siapa? Dok Pinky. Pinky mau nyanyi? Lah Pinky, ah, Pinky dengan nyanyi siapa? Arum, yuk. Yuk Arum yuk. Lagune bebas nek ora kudu langgam apa itu. Taman Juruk boleh, Lembang boleh, boleh. Oh, di Sragen-Sragenan boleh. Yo. Apa lagu Sragenan ketek peper kae ya itu? Oh, ketek peper ki sing kepiye? Ya enten Sragenan. Heeh. Nek ketek peper ki ora. Mesti ki jenenge sing lagu Sragenan kae lho, Le. Apa beri? Kentil Mas Giong. Kentil Mas Giong. Giong, giong. Kendil. Giong. Ya. Oh, Taman Juruk. Oh, Taman Juruk. Kae sine ora. Ayo. Berdua atau bersatu? Apa berempat? Berdua karo. Berempat. Oke, oh, berempat, yang berempat. Okay. Ya, ayo. Pinky, Alia, Arya, Arum, Arum, Ana. Ana. Yo, ning kutha Solo, darara ning. Yo,
sebelum dibaringi karo gamelan coba diajak ajar bis dulu. Nang nang ning ning nang lak nadane sira. Nang nang ning ning nang. Wih, ngopo Mbak, Mbak? Jarike mlotro. Lha apa-apa dienggo pengiram-iram Sarti niki. Sarti niki kere karo kanca tenanan lho. Jarike kurang pernah dipernah kene tak benake lho. Ora mung semau gue sepenting aku ora nyangka. Inilah kan. Wanita idaman. Tepuk tangan untuk Mbak Sartini. Iya. Kancane mlotro. Aku kan ngono mlorot ngono malah ditarik yoga dadi ya terus mloho. Iki ditarik apa nih? Jarike to. Mosok dibetot. Edian. Coba nanane neneng. Tarik suara dulu. Tarik suara. Ayo karo. Ning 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 ning. Yo. Ning kunasa. Yo semuanya. 1 2 3. Ning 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 ning. Yo. Ning ning. Yo semono. Ning jiro lu. Ning kunasa. Rasa do nangis to mung minta kok nangis. Oh, getak karo tulus to weh. Ning kutha Solo. Mudolan mudi. Ning kutha Solo. Mudolan mudi. Ning mancura. Ayo goyang goyang. Oke, sip, oke, oke. Yuk, pargi gamelan. Tak, tak, tung, tak. Hei! Iya, iya, iya. Iya, iya, iya. Suka naik aja di kaca. Saya
sopan santri ya di matur nuwun lho. Paringi matur nuwun, didukung disupport kanca-kanca karo pradonga matur nuwun. Karena nek yang namanya anu itu kerja sama timbok. Engko sindene wis hebat, yogane ngantuk kabeh piye. Nah. Yogane hebat, sindene gur WA-an utawa TikTokan wae engko piye. Dadi harus konsentrasi semuanya, saling melengkapi. Ya. Lagi rada dikendokke. Rada dikendokke. Heeh, diku anu coba mul maju mul. Ya mul. Iya Dik mul. Iya Dik. Namine Dik sinten menika? Mul, Simul. Mul. Namine Maulida. Maulida. Tak kira Mulyadi. Maulida. Ya. Langkem mul. Nggih. Ya, pelok barat. Tas SMKI. Isi ya, isi. Wis kuliah iki. Wis siapa le? Silendut. Isi dosa. Walah. Pelok langgam apa? Jenang gula. Nggih. Di bapak ini ya mulia. Siapa? Pamerno suaramu neng tuk sono kene, mbok muga-muga kowe entuk wong kene, piye? Pripun? Muga-muga entuk wong kene. Pulang ya mangtu ngake entuk wong mriki. Niki dadi wong wedok iki ya setiti, otorigen kon nimpal ya gelem. Gelem terus. Benake gendeng ya gelem. Duduk jogangan ya gelem. Heeh, digoni dhewe. Digoni nggo nganu uwah iki lho. Ayo yeah. Maulid ya. Gagame. Iki di sinau untuk belajar ngene iki. Sayangku Sartini aja aja dolanan dhewe. Nek percaya diri iki keluk sing keluar ya tetep yo maksimal. Percaya diri. Tutup. Sari Pengasih Kulon Progo putra daerah ngomong ya disul Apri. Apri. Apri ngin. Nah, oh. Apri di Apri di Tia Kumoroyo oleh jeneng sapa? Kumoro sapa? Kumoro Moyo. Asli ki Apri. Lah yo, anakmu pirang tahun le? Setahun wis ana. Durung ana. Oh, alhamdulillah. Dadi le iku dolan tekan Demak ki ana hasile ngono lho le. Nah, iya. Rasa diruruhi ndak? Ya rumah sak artis kok ndak ana. Luput ya. Luput pisan kena pisan kena pisan nah yen gampang wi overdose Sartini mesti wi ora kuat aku nyawang sayang Sartini wis setarku dina iki kalah karo Sartini le kudune sing dibanggakani Didik ning jenengan seneng ding membanggakan adik-adik contoh laras menika mergo generasi penerus laras penerus ayo mul yen gampang luwe gampang
apik mul. Kok nek melu aku kok mblok iki yo kepiye. Tekanan batin nek njenengan iki. Yen. Nek Mas Toro kok tertindas ngono kok batine yo ora ora iso helos to. Ora sejahtera, tertindas. Yen. Yen nangel. Angel ka ha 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 tan kenoti numbes harta dasare malam hari ini pengendangi pengendang Warga Laras Wahyu Wicaksono. Jenengku coba tayu, Wahyu Terong Kencono. Ya, sing penak langgamane. Yuk, jeneng. Yuk, jenengku kowe aja lali marang kenang kepul pelayon. Kane nandang susah sapa singan jati sapa Walaupun jamun ceki barang mungki kowe kocor malam lalik marang aku menarik, kamu sungguh manis, tapi lebih manis Sartini. Gaya buat anak-anak pak. Sartini. Gergele tok, luwe tok, powernya kecanda. Tapi kecantikanmu gak akan bisa menyanyi kecantikan sayangku Sartini. Oh, Sartiniku. Cantiki ya, sewerna-werna kaya aku rupane rayu. Ning mergo bisa membawa diri. Ya, sopan santun, karo wong tua hormat. Dadi cantikannya tidak hanya dari fisiknya saja. Betul. Ngono lho Siti, maksud cantik itu seperti itu. Gumantung panarimane awake dhewe dari sudut pandang mana ya. Kita menilai kecantikan seseorang. Ngujiwat. Ngujiwati beda karo wong ayu. Ngujiwati pamane arep suarane elek ning suarane apik tetep menarik. Nah. Nek suarane ayu kaya ngopo basan kok nyuwara blegedrek dadi ilfil. Ilfil. Nah.
Omone wonge ayu suarane apik, mamah karo wong lanang yo ilfil. Ilfil. Wong lanange dialuse kadang sok menggo dalan kok dikasari. Wis crita awakmu dhewe to. Heeh. Yo. Mama. Enak tenan. Yuk. Apa tu? Dan bikin halus bunga susah kendang batang yo Chandra Laras yo koe nang yo iso ngundang Mimin Apri ora hebat iki. Paling ora 20 yuta dhewe wong loro. Anu karo dilatih diesel sakjane. Jenengane jenenge nyegati rejekine. Nyegati piye to? Nek ngomong 20 yuta kok nek ngatepe kene pegandawi aku Mbak Apri, padahal jenengan ngalang-alangi rejekiku, Mbok. Ya ora wong umum ae lumrahe ae murwate wae. Pira? Pira? 28 to kok. Oh, lah wong edan kok malah ngundak. Elok tenan. Iki do urunan wong siji ngrong yuta ngrong yuta. Malah ora tegel kula nek njenengan crita ngono mah pek wedhe wong lumah sak iki piye jan. Ora gelem nampani ngono piye? Wewo malah dadak ditransfer mau sore. Wis bacot nggo lebon. Iki yo sing salah ki yo tulus kok. Lah pripun? Aku dene nek ya bojone iki ben ning kene kok malah ben melu bintang tamu ning Cilacap. Lah iya. Wong bintang tamu ning Cilacap nggo tombok ning kene wah. Tepuk tangan untuk si Tulus. Wis tepuk tangan gitu loh. Tepuk tangan. Tangan karo mung berarti Pak Tulus mengeksploitasi istri iki bengi iki. Ayo orang senengane adol bojone senengane.
jenang gula dilanjutin. Elak ya lek langgame jenang gula. Iki nek rada ngulono-ono basane beda lho lek. Nek bangsa Banyumas Kebumen. Jenang gula Rika aja kelalen marang Inyong Kiyek tokang Mas. Lah aku terang ban repe kae sithik-sithik kowe nesuk terus ngajak padu aja kaya kuwe, aja kaya kuwe. Lah dadi. Dadi emang kon. Ya kuwe. Ayo nak dintekke nak. Ya. Maulida. Ayo maul. Ya Nuri Maulida. Maulinda. Nggih. Mau bobok. Maulinda kok mau bobok. Kula. Apa Elisa laris sokoyo bugrik masih ada ini si. Ibu para wasinden si. Menika Mbak sanding pun Mbak Maulindu Maulida monggo ya wis dolan HP ra apa-apa sang monggo Bu sepatipun rencang-rencang yo sepati yo nging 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 tari ada ninggar sugeng dalu jih sugeng dalu tante mami jih nembang melopo tante mami napa nggih niku wae wonten sing WA nyuwun sambel kemangi. Oh, sambel kemangi saking sinten WA-nipun saking anu saking dene saking kepingine sengek anu saking Bumi Rejo Lendah. Oh nggih matur nuwun saking Bumi Rejo Lendah nggih kulon kenteng niku Demang Rejo Nas nggih pun manut sambel kemangi. Sambel kemangi. Mboten sabawa. Mboten sabawa. Nggih. Nggih. Iki ngopo ta malah nyang-nyangan apa e? Enak, jangan asemkan.
20 km. Paling setengah jam juk goro-goro. Kula ajeng mantuk. Lah apa? Walah. Mungkin panjenengan lancar ngantos tajuk kaya. Amin, amin. Astor. Ya wis, pur, us. Wis engko wele bali, sudah nyanyi terus kene. Condro laras aja yang ngembroko, Condro laras. Ya. Maju jangan patah arang, tetap semangat dan semangat. Nggih. Nggih. Sembah nuwun. Matur suwun. Nek menawi kundur ndelaken dugung tindak. Nggih, salam. Kali ini Mas Jamrut menikah kali-kali. Terus hilang gitu.